ulama liya mislau hale sepadane kaulal qail tawaqqa sun arabika safayati ala eling-eling ya ayyuhal mar'u he awak-awakan alladzi kang alhamu utai susah pikiran mar'u iku baroj gedhe apa ham kita stadat nalikane banget biya kelan sira apa al usra kangelan fakir mongko akeh mikir-mikir sira fi alam nasrah ing dalam surat alam nasrah fausrun mongko ta siji kangelan baina yusraini iku ing dalam antarane kegampangan loro ila karor nalikane bulan badhe sapa sira hu ing alam nasrah fafrah mongko bungao sapa sira faida ajroita mongko nalikane nglakokake sapa sira hadil arkara ing pira-pira dzikir wa nawar sepadane hadil arkar wa doktalan langgeng sapa sira alaiha ngatas hadil arkar ditakriri kelawan bulan baleni wa tamrini lan ngelatih faina dalika krono sak temene mengkono ijro ajroita hadal arkar wa nawaha iku sayuhawinu iku bakal ngentengake utawa gampangake apa dalik aleka ing atase sira ida kana nikane ana iku lakate sira apa hammatun seja luhur wasihatun lan nemen-nemeni zamanan ing dalem waktu kaya taun kang ora suwi walapat dapata lan iktine teman-teman nolak sapa sira halil awarido ing iki pira-pira menghalang alal kang papat anap sika sing awak dhewe sira aku fitalan den cukup sapa sira munataha